Adalah. Rasane awake pating greges, sikilku kemeng, sikilku cumplang. Ngono aku tak istirahat dhisik. Aduh, Gusti. Lho. Barang tak sama saka kadoan iki kok ana Pak Gundul iki keturunan kene iki. Sak temene ngono ana apa? Kok nganti Pak Gundul iki kemlemprak ana ing kene iki. Ya. Tak kuken dhisik ben ngerti pekarane apa. Dul. Tangi Dul. Ki Petro. Kepiye Dul? Apa sing berasane awakmu iki kok nganti kemlemprak nang kene iki nganti pegelen ta apa Dul? Sikilku kemeng, rasane cumplang Ki Petro. Aku njaluk tulung golekno tombo Ki Petro. Sikilmu kemeng cumplang iki merkane bab apa sing mbok lakoni Dul? Ya apa-apa wae. Pancen iki aku ya wis umure wis tuwa. Ya ora maido Ki. Aku iki kapen cengkelak wae kruyuk rasane sikilku kempleng cumplang pegelin. Ya mbuh. Lho. Ya wis. Yang pancen kaya ngono aturmu, ya iki ngono tak panggilke Bagong. Bagong. Ini Gong. Kang Petro. Bagong. Dalem Kang Petro. Iki ngono awakmu tak timbali ana ing kene iki apa ngerti, Gong? Ya kurang ngerti to Kang Petro. Emangnya ana apa? Lah wong aku enak-enak dolanan Kang Petro. Nalah ditimbali Kang Petro. Emangnya apa? Ngene ta Bagong. Iki ngono mesake Pak Gundul. Jarine rasane kemeng sikile, cumplang sikile utawa pegel sikile. Lah Kang Petro iki kepengin njaluk tulung marang awakmu. Golek ana godhong gampleng, Gong. Dalem Kang Petro, godhong apa? Gampleng. Apa tuh Kang Petro? Dong ketubung, Gong. Siap Kang Petro. Emangnya kenapa Dul? Ngrasakno, Gong. Rasane sikilku mak sendut-sendut. Ya mbuh. Siap Kang Petro. Aku bakale tetep cepet-cepet budal. Ya wis salim dhisik. Iya Gong. Sing hati-hati, Gong. Siap Kang Petro. Nah. Ladalah. Pawongan. Kepiye. Aku apa liwat? Iya peliwat. Duwe kekarepan apa kowe ngambah ana ing kene iki? Mangertinane sira pawongan. Iki ngono alas iki sing wasane buta. Ya aku barang melu duwe kuwasa. Kang mono aku iki ngono kang diarani buta sing tunggu jaga kene. Ngono pisana. Ngene lho ta buta. Kepiye? Permisi Gundulem kono. Aja sembrono. Iya lah. Apa peliwat itu buta? Keperluanmu apa? Tunjukno identitasmu. Iki sebenarnya apa di razia ta apa ta buta? Razia bathukmu kono. Lah kok bukan nunjukno identitasku. Lah ya mengko yen aku didukani Sang Prabu, sapa mau sing liwat kene aku ora ngerti tak pling-pling to. Iya. Ngene. Aku sing diarani Bambang Bagong. Sing gandeng dhewe bagus dhewe. Putrane Ki Lurah Semar to buta. Weh. Iya. Ngene, Gong. Kepiye? Damai
adame bathukmu. He, lha piye? Ngene. Amarga kowe iki wis lancang. Merga kowe iki wis sembrono mlebu kawasane buta. Ya, Gong. Iki ngono, aku sing duweni tanggung jawab gedene. Yen ana apa ora ana apa benere, ana ing kedaden apa wae sing nang kene kabeh sing tak pikul ya aku sing duweni tanggung jawab, Gong. Cih. Emange sing dipikul apa? Tanggung jawab. Tanggung jawab. Emange aku ngapakno kuwe? Weh. Kowe aja mlete aja sembrono kok. Aja sesumbar karo aku. Aku sing diarani buta. Buta terong. Pak Buta? Ya, kepiye? Aku ape? Lurus sesuatu. Apa iku, Gong? Apa ya? Godhong kampleng. Weh. Godhong kampleng gondolmu. Kowe nantang ta apa, Gong? Nang ketubung to? Weh. Yen kowe kepengin maju sejengkal wae saka pangadegmu, weh padha karo kowe ngece aku kang duweni sing duweni wibawa kuwasa ana ing kene iki ora ngijinno kowe mlebu ngancik ngambak ana ing alas prabutan kene. Gong, kepiye yen kowe iso ngalahno aku, ngalahno buta terong, weh iso mlebu kene. Gong, yen kowe iso nampani pusakaku, ajianku ajiku iki, weh iso protol gurumu saka pasuryaning badanmu. Bu, lho kok boke. Ngene lho ta Buta. Nek guyu aja mbombo. Aku engko mundak wedi. Sembarangan ya, Gong. Yen kowe pancen sekti, yen pancen kowe digdaya, Gong. Kowe wis ngece aku, padha karo kowe ngece pasukane buta. Ya, Gong. Ayo, sapa sing matok? Sapa sing digdaya aku apa kowe? Ya.